Ing sawijining esuk ing lereng Gunung Lawu, srengenge munggah alon-alon nyinari sawah lan omah-omah cilik. Ing kono urip sawijining ibu sing prasaja, jenenge Bu Siti. Saben dina dheweke kerja tanpa kendho kanggo ngopeni anak loro, jenenge Sukesi lan Sulastri. Senajan uripe ora sugih, nanging saben dina kebak rasa syukur lan katresnan. Sulastri anak bungsu, nduweni gegayuhan gedhe pengen dadi guru. Nanging saben krungu ibune watuk, sawise saka sawah atine remuk. Apa aku pantes ngimpi dhuwur? Nalika ibu sepuh lan rekoso, pangandikane lirih. Nanging saben wektu, ibune tansah ngendika lembut. Lastri, nek ora nyoba saiki kapan maneh? Ilmu iku bekal sing ora bakal entek, Nak. Nalika wengi, Sulastri isih sinau ing sangisoring lampu Petromax lawas. Mbakyune Sukesi milih ora nerusake sekolah, supaya bisa bantu ibu. Kowe sinau wae, Las. Yen kowe sukses, iku wis cukup kanggo aku lan ibu, ujare kanthi mesem. Ing sawijining dina, Bu Siti maringi kalung lawas peninggalane simbah. Dheweke ngendika, kalung iki ora gedhe regane, nanging bisa nggawa kowe tekan ngimpi sing luwih dhuwur. Wektu mlaku cepet, Sulastri kuliah ing kutha. Uripe ora gampang. Esuk kuliah, sore ngajar bocah-bocah. Lan bengi isih sinau. Nanging saben dieling-eling pasuryane ibu lan mbakyune, semangate ora tau surut. Tekane dina wis tekan dheweke lulus kanthi prestasi paling apik. Nanging atine tansah kelingan marang desane, marang wong loro sing dadi sebab uripe bisa nganti kene. Sulastri bali menyang desa, nggawa ilmu lan kabungahan. Ing tengah sawah, sekolah cilik saiki wis ngadeg megah. Nalika dina peresmian, kabeh warga padha rawuh. Ing ngarepe Bu Siti lan Sukesi lungguh nganggo sandangan paling apik. Swara Sulastri ngemu rasa haru. Sekolah iki kanggo bocah-bocah desa sing pengen sinau kaya aku mbiyen. Bu Siti munyawang anake. Mripate nyiprat eluh kabungahan. Lastri, ibu saiki rumangsa dadi wong paling sugih ing donya. Pangandikane lirih. Angin sore nyusup saka sawah nggawa rasa tentrem. Sulastri nyawang langit jingga, ngerti yen kabeh iki woh saka katresnan lan sabar. Masa depan sing cerah iku ora mung saka kacerdasan, nanging saka katresnan lan pangorbanan wong tuwa sing ora nate kendho, ngupayake sing paling becik kanggo anak-anake.